Wau pogi. Malah tutupan dari ngajak mancing kok. Oh, di wong iki. Dik. Wah, turu paling saiki. Telepone sik. Dik. Hei. Wes, kok iki? Iki mancing pura. Ada yang ngajak mancing? Ya, ayo. Engko mancing nang diri. Mancing no. Aku sarang weh. Sarang di. Tali ini. Ini jawat ya. Ini pak ya ke. Aku wedi ya. Nak penuh ya. Agak sangat di. Pak ya ki. Pak ya ki. Tapi angger. Ya ayo lah. Angger. Yuk. Wes, gua, engko bonceng wes. Yo, kaya tak kono. Wakai, wakai wi, gede. Neng gune kau mati ni. Neng wakai wakai yo. Sangger ya? Yo. Ini penak iki. Nah yo iki iwake akeh. Lho, nek dene engko. Iki to mengen iki to nek kene nak bengi iki to. Iya kayak wong sing dipethuki nang kene. Ono sembarang kalir gendruwo. Pocong. Pocong berang? Iya, ono pocongnya berang. Apa? Banaspati. Makanya aku wedi nang kene. Wedini ya? Iki gak wedi. Ya wedi. Ning wae-wae iki. Ola. Biasane nang kene wae apa to iki? Wak gedhe iki. Wak lele. Lele. Nila ono pra nila. Nila, yo arang ning ono. Jantol deh. Cul. Gilu. Iri ya. Hei, ini kok mana yo? Mana ini ya? Ini sepi ya dah. Sepi. Baju gede-gede. Minta oi, hei. Oi. Wei, itu. Tak geret to yo.
Wah, wabut gede. Sik. Pocong.